saiki aku tak takon karo kowe. Kresna karo Petruk itu sapa? Tuwa kula. Lah apa mokal, apa mempring atase aku ki lahire wae adoh karo kowe dhisik kowe. Kok aku ngerti bapakmu ki nalare piye coba tak takon. Oh iya ya. Lah apa tuwon aku ndung lahir bapakmu wis ana kok aku ngerti bapakmu ki apa tumon apa ya kelakon. Oh iya. Nah terus lah saiki ngene wong takon bapakmu kuwi kudu takon karo wong sing luwih tuwa. Sing luwih tuwa sadurunge kowe kuwi sapa? Nek wong sing luwih tuwa sadurunge kowe ora iso ngandani bapakmu, lah nek cara aku diajar wae ngopo? Ngandani otak pacul ndasmu. Ngandani apa? Kowe krungu ora? Apa? Sinuwun Prabu Ndarawati mau ngendika apa? Petruk, aku tak takon karo kowe. Aku ro kowe kuwi tuwa sapa? Ah tuwa aku to. Wong aku wis umure pirang abad. Ah iya. Lah apa tumon? Wong antaraning kowe karo kowe tuwa kowe kok aku ngerti bapakmu ki ra apa tumon. Ora ngakal to rek. Bapak ana Sinun Ndarawati ya urung lair. Aku lair Sinun Prabu Ndarawati ya urung lair. Ah iya. Terus Sinun Prabu Ndarawati ngendika piye? Lah nek kowe takon karo bapakmu iki karo wong sing luwih tuwa tinimbang kowe. Nek ora iso ngandani, Badyatosi wae. Monggo wong sing luwih tuwa tinimbang aku, sapa? Aku. Lah saiki kowe tak takoni bapakku sapa, kowe ngerti ora? Nek ngerti matur nuwun, nek ora tak kepruk bata sirahmu. Kes! Sadoh e. Pemecet jauh tak tandangi jen-jen kok. Iki padha karo Kresna iki ngedu kowe karo aku, Truk. Ora perkara ngedu nek kowe iso ngandani apa ora. Walah, semi. Abi ya iki. Iki kowe iki. Truk, sadar. Piye sadar piye? Kowe iki didu Sinun Prabu Ndarawati iki ya ora ngerti jane bapakne awake dhewe. Terus kowe kok takon aku, men kowe karo aku sulaya, terus dhek lunga. Ae pancen watu pinter, termasuk licik ya kae. Ayo minggir, jaluk dalan, minggir. Lirewang Candra katawangan somo ing tias katuritan lemot kapyataning rojit Ramendri Yama Nawo Kakunging Bang Wisesa nimangsuk ana mati lho ana sasmintaning sun jagat awasisaning Bathara Kaka Prabu ndadosaken kejut raosing manahipun ingkang raying Ndarawati sarawuh paduka wareng kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Kaka Prabu wonten ing Projing Dwaraka Kaka Prabu Baladewa
jagat wasisaning Ubathara Wayatur jagat Pati Indra Jala Dewaku. Yo, Yayi Prabu. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawaning rakamu ing Mandura. Adoh saka rubeda kepareng aku ngaturake pudya pangastawanipun Kakang Tampanana Yayi kadangku ing Ndarawati. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekicakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura. Yayi Prabu kaya wis ora penak. Praptanipun Kakang Mandura ning Projeng Ndarawati dina samengko iki. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk Setyaki ndak tampa. Diweji sembah bekti kula kunjuk diweji. Kakang Pati Udawa tiba sepadha-padha dipun prayogaken anggenipun lenggah. Yo, Kakang Udawa kaya wis ora kepenak. Praptaning Baladewa ning kedhaton negara Ndarawati. Nyuwun pangapunten Koko Prabu, kadereng raos sing manah ingkang tan bangkit pinambeng. Sasampunipun kula ngawuningani rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu, mongko ingkang tanpa cecala ingkang saderengipun. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten ngababarna menapa wigatosipun. Nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana, Koko Prabu monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang rayi ing Ndarawati, Koko Prabu. Kresna, inggih wonten timbalaning adhawuh. Ingkang sepisan praptanipun Kakang tetinju marang karajaning sira Yayi sakula wangsa. Syukur bagi dene katon tansah kahayoman dening barokahing Hyang Mahanasa. Berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu, kula wangsa ing Ndarawati tansah manggiya pidada. Syukur, Yayi syukur. Yen to kaya mengkono ndadekake bombong suka marwata suta penggalipun Kakang. Wondene ndungkap ing angka 2. Apa to sababe dinipun Kakang kraya-raya ana ning Projeng Ndarawati, Yayi? Ndadekno kawruhanamu. Yen wis ana 3 candra itung klunggunaning dina samengko iki, negara Mandura kaya nampa welaking Jawata. Negara Mandura kaya nampa pekebluk akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sole lara esuk nandhang kapraloya. Mongko wis ora kurang-kurang nggonku ngrawuhake para Brahmana sewa sugata miyang para nimpuna supaya anambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigar tanantuk karya. Mangsa kala ingkang wis prayoga lan tak anggep wis bener wancine ya kuwi Anggara Kasih. Pun Kakang Sarenarite sesemek ron Rajamala bebantal Bata Sarimbak. Nalika semoning pengajap meminta menganing Jawata. Jawata paring mengantum paraping pun Kakang kanthi paring wisik lawan pun Kakang Mandura. Negara Mandura bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to negara Mandura dina samengko kudu tinumbalan wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Mula Kresna sawanipun Kakang Mandura ning negara Ndarawati iki samengko nyuwun mulunging penggalih Yayi Prabu Kresna. Wonten sukalelaning penggalih Yayi Prabu maringi ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma kinarya tumbal wadaling Projeng Mandura. Yen to siadi ora maringi ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma, wah Yayi pesthekna. Pesthekna yen to tetel kapercaning para kawula marang pun Kakang, bekasan pun Kakang bakal mudhun saka dampar negara Mandura, Yayi Prabu Ndarawati. Ratune Ratu Tama Adipati Lino Pranayaka Tyasrarja Panegare becik-becik Parantene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotra rupita kang raribeti tanggaping gati nata ing Ndarawati parandening sak mangke sinimpen salebeting penggalih amung mesem ing Wardaya mulat pasuryanipun ingkang Raka ing Mandura. Dadan kawya sing pangandikan nglenggahi kanyut naga wardu kanyut jarawe ganten wardu jarwa kecok nang durung abang ida durung manding jasaring pertala. Kasaru geger jaba apa to kang dadi darunane?
ora numatan kula krangke Gajah Medha saka Wandilan. Kejawi namung Panakawaning Ngamarta abdi kinasing Madukara Kilurah Nalagareng Semawur Kilurah Petruk ngrepepeh pindha sata matarangan. Jagat pangestu ngoro gawe kaget penggali ingsun iki ora pangling Panakawaning Ngamarta abdi Madukara Nalagareng karo Petruk ingkang sowan Nalagareng padha raja sapraptamu tansah pinanunganing kawidadan nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabektinipun ing abdipun Nalawigareng kunjuk kersa paduka Gusti kula Sanata Prabu Sri Bathara Kresna ladalah jenengmu tambah lho niki mekaten pangestu ingsun tampanana kula pundi nggo jimat paripe ndayar ning kasantosan walah dalah Nalagareng nggih sinuwun Mandura menika ya slamet kamu pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk ndara ya prayogana lho nggih sanget sampun boten kirang prayogi Panakawan Petruk padha raharja pangestunipun sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe Petruk kantong bola raharja sak praptamu sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun ya Petruk tak tampa prayogana nuwun ngadhep niki sampun boten kirang prayogi ora iki janjane dana apa iki ing atase Panakawan ki papane ning mburi abdi ki papane ning mburi mongko iki nedheng Pasewakan Agung lah kok padha pating dilajik munggah ning Ndatul ya Projeng Ndarawati do duwe atur apa lan duwe karya apa para kaki matur Nalagareng wonten dawuh darbi atur apa lan darbi panjaluk apa maragagi matura nuwun pangapunten sinuwun napa mesti nek wong kere kaya ngenten iki munggah tengene wong sugih mesti njaluk niki dereng karuan mula nek panjenengan ngendika niku sing kepenak Nalagareng maragagi yen duwe panjaluk apa mara njaluka nek darbi atur apa mara matura nuwun sewu kula niku wiwit cilik tekan gedhe niku ora tau diajari kon ngemis dados nek nganti Panakawan kula niku papane wonten pingking kula niku teng mburi tekan ngarep ngenten iki mesti kula niku duwe perlu yen pancen darbi perlu pamata pangandikaku mau nyocok rasamu aku njaluk ngapura jeng melih ampun ngonten nek kalih kula mboten apa-apa nek karo wong nuwun sewu wong melarat tur lagi rekoso uripe wah niku cilaka tenan niku gampang esmosi tenan sampeyan ngendika kaya ngoten wah wis kriwikan dadi grojokan gegoyon dadi tangisan iya matur nuwun aku mbok elingake sami-sami kula niku wong tuwa ana apa Nalagareng nggih sawetawis lajeng cerita wah suwe iki mboten kula ngertos kok sabar kula tak cerita sithik mawon
Iya, Nolo Garing arep matur apa? Ah, menika jatosipun ngeten. Aku sing materi, Tru. Ya suwe wae. Engko ndak aku mah kleru malah. Kepareng estunipun kula menika namung badhe nyara widekaken. Lho, nyara widekke kepiye? Ah, janjanipun lha niku ya ngerti. Nek kula niku jane dudu anake Semar. Kula karo Petruk wis tau rembugan, Truk, jane adhe iki dudu anake Semar, Truk. Petruk ya nyarujuki napa sing kula omongke teng Petruk. Heeh, Reng. Wong ya rupa ya beda. Bentuke ya ora padha. Monggo nek sing jeneng anak kuwi ora ketang sithik iki mesti ora ketang kuping, irung, mata iki mesti ana kemiripan. Ning antaraning kula kali Semar niku mboten wonten miripe sithik blas. Kualik, Reng. Blas sithik ngono. Wis to manut aku to? Ya wis. Sithik blas. Blas mboten wonten miripe. Lah kula terus ngeling-eling. Kula mbiyen iki rumangsa kula srawung karo Semar niku wis nalar, tegese wis ngulir budi. Pikiran kula niku wis jalan. Ning dek jaman kapan kula lali. Iya. Ah, terus kula karo Petruk ya Truk ya nyoba ngangin-angin kabar nek pancen karo aku ki duwe bapak. Bapak ya dhewe ki sapa, nek isih urip ya aku disungkemi, nek isih ora ana ya ditiliki kuburane didongake. Ah kula terus bingung, lah kowe awak dhewe takon sapa, Reng? Petruk ngoten niku, nek kowe awak dhewe takon Bapak Semar, mesti Bapak Semar nesu. Wong Bapak Semar ki wong tuwa sambungan. Nek ditakoni bapak kula tenan mesti arep ngawakmu bapakmu arep ngilang-ilangi aku, ngoten niku. Mula terus kula karo Petruk bersenggama. Maksudnya satu tujuan iki lho, Tru. Ah iya ning udu kuwi. Wah, ya angel kata-katane karangan. Apa kula niki terus manunggalake tekad ngono lho. Apa jenenge? Sebodi. Ora. Pokoke nggih manunggalake tekad golek paran-para sing iso nuduhke bapak. Lah, kula karo Petruk terus omong-omong andane ratu sing paling pinter dhewe saiki, ratu sing paling ya S3 lah minimal. Nia Sinun Prabu Ndarawati, dasar pinter tur titis Sang Hyang Bathara Wisnu, mula panjenengan menika jejuluke Prabu Sri Bathara sak lumahing jagat kruping langit menika. Mboten wonten ratu sing nganggo jejuluk Sri Bathara kejaba amung werna loro. Biyen juragan kula Prabu Sri Bathara Rama ning pun seda terus kula nderek Prabu Sri Bathara Kresna. Kali-kalipun ngangge jejuluk Sri Bathara niku ateges titising dewa lan pitataning jalma. Nah, mula sowan kula wonten sampun Prabu Ndarawati menika manungsa badhe nyuwun priksa nek pancen bapak kula niku dudu Bapak Semar, bapak kula niku asline sapa? Nek sampeyan iso nuduhke paring pangandikan kula ngaturaken panuwun tegesipun panjenengan tepi minangka dados titising Sang Hyang Bathara Wisnu lan pancen ratu sing pinter tenan. Pantes dadi pujangganing para Pandhawa. Anengo. Wis suwe reng kowe. Oh iya. Mbok menawa lucu kok Ndra ora. Ananging, heeh. Menawi panjenenganipun Sinten Prabu Bathara Kresna menika mboten saged mangertosi utawi mboten saged ngendikaken kula ora trima. Tantrimane Gareng kula kali Petruk wis sepakat. Ha, karepku iki sepakat ngono mau kok sunggama. Ala yo lali le golek kata-kata iki ora. Sepakat kula ora nrimakake nek perlu kula ajeng ngamuk teng negara Ndarawati, kula ora wedi mati teng negara Ndarawati. Pun ngaten mawon napa sing dadi atur kula. Lho kok sik. Wong takon kok meksa kuwi cara pundi? Cara nggen kula. Anyen kula antepi cara nggen kula niku wong takon kudu meksa. Wong jilih kuwi adile disili, wong takon kuwi adile diwangsuli. Ewadene ora iso mangsuli ya wis trima, aja kok meksa. Lah nek kowe meksa tegese kowe nerak pernatan negara Ndarawati. Pun kula antepi. Najan kula kudu nerak pernatan negara Ndarawati, kula mboten napa-napa. Pun ngoten mawon. Panjenengan kantun ngendika, Gareng, pancen bener bapakmu iki dudu Semar. Ning bapakmu iki omahe nang kene jenenge iki. Napa bapakmu iki ora ana dipendhem nang kene sareane jenenge iki, mengke kula tak mara tak menaburkan bunga kepada pusaran bapak saya terus berdoa bersama-sama. Dan
Piye iki kok ora ana sing ngomong? Sinondrawati ngertos napa mboten? Nolo Gareng. Saiki ngene. Yen nganti kowe nganggep aku wong lantip, setemene anak Semar kuwi lantip kabeh, tur ya pinter kabeh. Waduh, diwalik iki lho, wis tenang wae, santai. Kowe kena nganggep Ndrawati iki ratu pinter, ratu ngerti sadurunge winarah. Ratu ngerti lelakon ingkang aku ora weruh lelakon mau. Kena mbok arani kaya ngono. Ning janjane upama tak walik, Nala Gareng kuwi luwih lantip panggraitane tinimbang Ndrawati. Petruk kuwi ya luwih pinter tinimbang Ndrawati, jer kowe kuwi putrane Sang Hyang Ismaya. Mongko Ismaya kaya Wisnu kuwi tuwa Ismaya. Lah nek kowe takon aku rak muspra, saiki malah ganti kowe tak takoni. Tak duduhi bapakmu, tak duduhi. Ning waton kowe bisa ngerti petenging negara Ndrawati iki sebabke sapa. Nek kowe iso nyingirke petenging negara Ndrawati, kowe tak wani ngerti bapakmu. Nek kowe ora iso ngerti petenging negara Ndrawati, ora ana gunane kowe takon karo aku. Jaja muntapler kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngondarandir hidup nyomangolon Joko wadanani rombranang kaya kumbang worawari. Oh, lu anggepe Nala Gareng noleh kok terus mandeng aku. Kowe nyawaku wis saka pasundurane tekan jempol sikil, tok sawang anggep apa? Oh sik, mangke riyen. Gandeng kula ditantang kali Sinten Prabu Ndrawati, Nala Gareng, kowe tak wani ngerti bapakmu. Waton kowe iso ngerti pepeteng negara Ndrawati. Lah kok kula sawang kok sampean wujude Prabu Baladewa ning kok kemeluk kaya ketutupan pedhot peteng sing kula sawang. Nuwun sewu kula nyuwun priksa. Panjenengan rawuh mriki wigatosipun menapa? Lho, kuwi dudu perkaramu, perkaraku wae aku diwastani karo Prabu Kresna. Reng apa? Aku mengandani kok iki Sinuwun Baladewa to. Kowe meneng, Truk. Kowe kudune ya lantip panggraitamu, kudune pinter kaya aku. Dibuka panca indra ke-6ku dening Prabu Kresna. Kanthi pengendikane panjenengan wis buka paningali Nala Gareng. Panjenengan rawuh mriki merga Mandura ketaman pegebluk. Panjenengan wigatosipun nyilih Sekar Jayakusuma. Kinarya tumbal wadaning negara Mandura supaya iso ilang pegebluk sing tumama nang Praja Mandura. Nah niku sing marai pepeteng nggih niku. Mula Sinuwun pangaparing pangandikan kaya ngoten merga Sinuwun niku pekewo nek arep duwa sampean kakangne. Nek sampean ajeng maringke Sekar Jayakusuma nuwun sewu wong Sinuwun Ndrawati niku ora percaya karo sampeyan. Lho, ora percaya karo kuwi piye? Kresna Waja kaya ngono lho. Iki aku kadangmu Narendra Mandura Prabu Baladewa. Kok Prabu Purbawasya Narendra Mandrawati kula aturaken dhateng Nala Gareng. Lho, kok diareke Nala Gareng iki piye? Wis ta sik ta. Iki aku sing dikuwasa iki aku. Dening anak Sinuwun Prabu Bathara Kresna, aku wis diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Sri Bathara Kresna, aku diparingi Purbawasesa. Anake sapa? Salah ucap. Dening Sinuwun Prabu Bathara Kresna aku diparingi Purbawasesa, mula panjenengan rasa dadak bengak-bengok kaya ngoten niku. Ning aku duwe perlu karo Prabu Kresna, kula sing dadi wakile. Aku nyilih pustaka karo Jayakusuma, kula sing ora ngentukke. Nek kowe ora ngentukke padha karo kowe wani karo Baladewa. Amit biyen tekan saiki kula tetep wani. Kantri maning Narendra Mandura ajeng napa? Wah, ora minggat glandang negara. Sikep Gametutra. Ya. Pripun? Sip ta? Pancen pinter tenan kowe. Oh, jelas wae. Nyepelekke sampean. Begitu sampean ngendika, kula niku jane pinter. Wah, kula langsung kaya direki pikiran kula terus biar nyawang apa-apa kok katon padian. Mripat tengen iso nyawang ngarepan, mripat kiwa kaya ana kapale. Kuwi arep edan. Rasa kaya ngono kuwi senengane mujek-mujek elek ora. Wis butuhe Koko Prabu kae sing wigati sampurnakno dhisik mergo aku rada cubriya. Nggih, ngestaken dawuh. Sak sampurnane Koko Prabu Mandura. Aku arep merepke karo kowe tak duduhi wong tuamu Nala Gareng. Wah, matur sembah nuwun nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kawan.
Ayo, Nata Mandura Prabu Baladewa selek Demang. Piye, Reng? Aku gak iso mrucut iki piye? Aku dikipatke kontal. Amen dikipatke kok kontal kowe iki ora sembodo karo lemu nyikep terus. Anak nyikep mempeng ora jamak men dikipatke kontal yo. Arep sok kapan lek kedadean? Samplo ndasmu lho ning. Aku ki omong tenanan kok. Nek pancen kowe wani Arjuna Mandura tandang ngono. Kowe lho sing dadi dakdaning pasulayan, kowe ndak Wasina Prabu Mandura ki panjalmaning mungsuh sing arep lembut sekaro Jayakusuma. Heeh. Tandangi. Oke, ora masalah. Amin nandangi Prabu Baladewa kok kowe gila, kowe wedi. Oh, arep cilik. Arep pongkring kaya ngene iki nek nandangi Prabu Baladewa nek nganti aku kalah karo Prabu Baladewa. Wah, meguru karo kowe 20 taun. Tenan. Ane nek meguru kowe yo ngelmune apa ya? Oke ngelmuku pencopetan ngono. Ayo trambil aku. Aku sik ngajari aku kok dadak pamer. Oh iya Ndeng. Iya, wis rasa dadak sumpah-sumpahan terus ndak nyemelangi ya ora. Kanan kaya kene kok kokean sumpah. Wis tak menyang ya. Yo ngati-ati yo Reng. Awat-awat saka kadohan nek ora aku ketemper. Nggih. Nek entuk lemper, ketemper. Wong kok ming panganan wae ora. Bayangke sik. Oh iya. Tak mangkat sik ya sing ati-ati heeh. Sayoli binatang manus maning jajaran sepertane kawono. Batur kaya ngono barat. Jajaran iblis lanat. Wah, dalah. Ing ngatasi Nata Mandura Prabu Baladewa diang langkai karo Gareng. Kekuatane Nata Mandura Prabu Baladewa sebalik karo Nala Gareng. Aku kuwi kadang Nata Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Aku ki tiyang agung nang negara Mandura. Lah kok diwaneni karo Petra, diwaneni karo Gareng aku be. Modar ora kowe? Modar ora. Kula nek nabuh ki melek matane. Iki meng getak kok nyacah sarone. Penabuh nek ngelih ya ngono kuwi. Penabuh ndasmu atos kuwi. Aku ora ngerokke sampean kok. Ngelokke rombongan. Dah, wonten ki celeng ngono wae kok. Jlanton-tonton. Wis. Aku ora nrimake perkara iki. Tantrimane sampeyan sing lawa. Lho, kowe wani karo Baladewa? Lho nuwun sewu. Anane kula wani karo sampeyan iki mergo kula didhawuhi Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek kula ora didhawuhi Sinung Prabu Sri Bathara Kresna, kula ora wani karo sampeyan. Ora ana dawuh Kyai Prabu Darawati kon wani karo aku. Sasmitaning tembung wong Jawa niku ora usah disebut, wong Jawa niku ora usah dilokke. Wong Jawa niku dibalang liring mawon pun krasa. Mula kula bareng dibalang liring. Ngenten iki. Mandeng kula. Ngenten iki terus mripate pindah teng sampeyan. Siji ngenten iki. Nala Gareng, kowe iso gawe padang kahanan negara Darawati. Siji ngenten niku. Kula wis paham, kula wis ngerti. Ngenten iki. Ngenten iki kita yuk. Ya. Ora guyon. Aku iki nesu tenan, kula ya nesu tenan. Nawa Gareng Atmaja Pembayun iki Lurah Semar Badranaya. Mila Debya Surasekti kalintang jayaning perang nadyan datan kawistara. Nalika semanten Prabu Baladewa kalindhing yuda datan saged glawat dipun jangkah dadane dening Kelurahan Nawa Gareng.
Ical wujute nata mandura nenggih perjineman setran gandha lumayit abdining Pandya Brari Durga Sang Jaramaya. Mati aku. Waduh Petro, mati aku Petro terus sikep kaya ngene ya. Kapora. Kapora. Waduh kapok. Reng, Rene yo. Piye? Sapa Petro? Ora pangling ki Jaramaya. Sapa? Jaramaya. Jaramaya? Heeh. Abdining Betari Durga. Heeh. Kono gek mlayu ngundang Sri Bathara Kresna. Oke. Sri matamu kuwi. Oh iya lali aku. Karo ratu kok serasri. Saking gugupe ya. Aku lho niku nek kon nyeluk sapa-sapa niku mung biasane nang burine upama Petro niku kon nyeluk Bagong, kula kesusu ya ming Gang. Kon nyeluk Semar kesusu ya ming Mar. Kon nyeluk bojo kula si Lasiem niku ya ming Yem. Ha niki wau kula kesusu terus kono gak nyeluk Prabu Sibarawa aku ya kula ya ming Sri. Nek krungu kawula apa ora isin. Sok meneh ora dibaleni nggih mboten. Ora aja tak ngerti bapakmu nendi. Ampun. Petro ayo diluwari. Nggih. Ora pangling Jaramaya iki. Inggih sinuwun. Lah kok dadi nata mandura karepmu apa? Betah-betahe. Aduh. Petro, nun. Nek wis kapok ya aja dipulosara. Mboten. Iki tumbal cucukan iki. Ora ana wong milara apa-apa kok. Odah-adoh ora. Oh, dualene ajar. Aja tok pilara, mboten. Jaramaya wonten dawuh. Sing dawuh sapa? Aduh. Aduh Petro. Wong ngayal. Men aku diseneni. Men aku didukani. Tangan di atas. Jaramaya wonten dawuh. Janjane sapa sing dawuh? Ha inggih janda sing aduh. Wo. Tak kira nek onde-onde. Kidak iki tak lakokke mengarep aduh, mundur aduh. Aku iki apenake nek dikukur kok didak. Edan. Mulane kok sikile ket mau ngene. Aku lo mainke degone mlocot. Wah loro tenan. Wah aku le ambruk ora kok perkara kalah dingdasa ning didak kuwi aduh. Sing ngakon sapa? Iwang Pandya Betari Durga. Sire piye? Pados tedhanipun Baju Barat. Pados tedha tiyang Sukerta. Lah kok aku sing dijangka patine? Margi menawi paduka seda Pandhawa mboten nggadahi kekiyatan. Menawi Pandhawa mboten nggadahi kekiyatan gampilangipun pados rana pejahipun para Pandhawa. Lah rak tenan to. Kula nyuwun gesang sinuwun ampun dipun pejahi. Baliya matur marang Pandya Betari Durga. Yen nata Ndarawati wis tekaning pati. Waduh. Lah mangke menawi dipun teliti wonten negari Ndarawati wis to matur karo Permoni. Yen Kresna wis tekaning pati kono Baliya. Oh nggih. Baliya ndang. Oh nggih nyuwun pamit sinuwun.
Mbuh kalian naturipun gareng. Lan ing kula sampun saged damel padhang kana negari Ndorowati, meh kemawon pusaka saged dipun glembuk dening si Jaramaya. Iya, Petruk, nggih. Jare nek Jaramaya iso tekaning pati utawa iso semingkir sampean maringi dawuh wong tuwa kula teng pundi? Petruk, nun. Kowe ya klebu takon wong tuamu. Nggih, wong kula ya kepengin ketemu bapak. Saya aku tak takon karo kowe. Kresna karo Petruk itu sapa? Tuwa kula. Lah apa mokal, apa mempring atase aku ki lahire wae adoh karo kowe dhisik kowe. Kok aku ngerti bapakmu ki nalare piye coba aku tak takon. Oh iya ya. Lah apa tumun aku durung lahir bapakmu wis ana kok aku ngerti bapakmu ki apa tumun apa ya kelakon. Oh iya. Lah terus lah saiki ngene wong takon bapakmu kuwi kudu takon karo wong sing luwih tuwa. Sing luwih tuwa sadurunge kowe kuwi sapa? Nek wong sing luwih tuwa sadurunge kowe ora iso ngandani bapakmu, lah nek cara aku diajar wae ngopo? Ngapa Truk? Kowe ngandani otak pacul ndasmu. Ngandani apa? Kowe krungu ora? Apa? Sinuwun Prabu Ndarawati mau ngendika apa? Petruk, aku tak takon karo kowe. Aku ro kowe kuwi tuwa sapa? Ah tuwa aku to, wong aku wis umure pirang abad. Ah iya. Lah apa tumon? Wong antaraning kowe karo kowe tuwa kowe kok aku ngerti bapakmu ki ra apa tumon? Ora ngakal to, Rek. Bapak ana Sinuwun Ndarawati ya urung lahir. Aku lahir Sinuwun Prabu Ndarawati ya urung lahir. Iya. Terus Sinuwun Prabu Ndarawati ngendika piye? Lah nek kowe arep takon karo bapakmu iki karo wong sing luwih tuwa tinimbang kowe. Nek ora iso ngandani, dajotosi wae. Monggo wong sing luwih tuwa tinimbang aku, sapa? Aku. Lah saiki kowe tak takoni bapakku sapa, kowe ngerti ora? Nek ngerti matur nuwun, nek ora tak kepruk bata sirahmu. Kes! Sadoh e. Pemecet jauh tak tantangi ijen do ijen kok. Ha iki padha karo Kresna iki ngedu kowe karo aku, Truk. Ora perkara ngedu ning kowe iso ngandani apa ora. Walah, seme. Ha piye iki? Iki kowe iki. Truk, sadar. Piye sadar piye? Kowe iki didu Sinuwun Prabu Ndarawati iki ya ora ngerti jane bapakne awake dhewe. Terus kowe kok takon aku, men kowe karo aku sulaya, terus dhek lunga. Ae pancen Watra tuh pinter, termasuk licik ya kae. Mula kowe karo aku rasa dadak bentak sirah, rasa dadak padudon. Saiki ngene, piye? Mampir neng Karang Kadempel sik ngleremke rasa. Heeh. Mun nek slerem rasane goleki bapak wong loro meneh. Oh iya. Wektune ming 2 jam nek ora ketemu, ya ora sasi do takon bapak. Wis digawe santai wae to? Oh iya, wis nek pancen ngono aku manut mampir ning Karang Kadempel, ngampiri Bagong guyon-guyon sik sembrono parikena, sembur-sembur atas sing loro dadi waras, sing loro dadi tuntas. Ya. Saiki. Suk rebo. Wis kerep. Ya tak mulai tak geguyu dhewe ndak. Ndak ora nganu, ndak ora apa, ndak ora gayeng. Heeh. Ya mangkane ya. Piye awak dhewe sida goleki bapak ora? Matur bapak wae. Pak, aku goleki wong tuaku sing asli ya, Pak. Kuwi karang-karangane sapa ya ngono kuwi, ha? Nek sewengi wae ora apa-apa. Lah iki jenenge wae ming climen. Tole tak kandhani kok. Sesuk nek kowe wis ngaturke protokol saning jaba ditampa lan di-ACC lan entuk kalonggaran saka pamarintah. Kowe golek ana bapakmu sak ketemune nek saiki aja sik ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.